alhamdulillah guys, iki wis sing separo wis rampung, karek sing separo ki dolaren sarapan. Monggo sarapan sik. Apa yo? Kok lale goleki aku sampe mateng wis budal ki jus sami teko ya wis aku kene wis ana tak godhong kan. Ngomong ora. Iki banyu ngombe iki. Ora ada. Mulut ya anu yo ngombe ngono gak patek. Sampene Bapak. Golek jongok sik. Kan Mbak. Kene. Jene ana bayangane Dedek Ben. Enek. Ben dhisik kae, bung dhisik kae. Engko nanti. Tempene mbus sampe tempe dulu. Cek Mbak, tempakna tempe sitok, golekna tempe busa. Gede tempe mbus. Gede dawa. Lah kak, kak. Kulo Mbak, kulo dhewe lah kulo. Mbak sampe bulan, Mbak. Tempe dule. Tempe mbus melah e. Melah mbus Mbak Pas. Boya, embus lah. Bapak. Embus kok. Heeh, nak embus. Pak Terus gak sarapan no? Empuk. Aku tek apa juga waktu. Udah masih di kenapa? Yo agak pengen mang wis bar plok-plok telo. Terane metu ya. Lah aku narah nek dek sore itu rak yo mek yo apa-apa e. Ora semayan. Oh, sultan ya ora. Dene bengi yo. Mak bawa yo sing akeh. Badanku. Urung-urung sultan sih aku tak entekno kuasa iki kae badanku. Nek udan nang ngono nek kok udan. Udah ngerati wis mulih teko mandu. Aku mape tuku anu sampai 8.000 nang sak kasih. Mbak iki lho. Enggak usah tambahan gue sih, mau tambah sing beda moe. Kok larang aku ya. Sampai piye kok. Cilik enggak kepare di sana. Kok ndak cilik. Aku masak kok isine aku. Nah, ini aku kita. Gede banget ngomong. Ulah timbangan tak ombak. Aku juga, Mbak. Aku sih. Kalau betulnya sih, harganya buka ngomong apa itu kan ya. Sampai buku apa tuh Mbak? Kena jongok yo. Aku cuma prank. Karena lembah. Mbang wis cuman apa kok. Tapi panas. Ini juga dengar Mas. Wah, lah kok ngungkruk. Kok ya? Kok ayo iki wis rame. Kok nek pedes seneng kan tambah pedes. Itu kenapa? Jadi kakak seneng gue. Dan Dan gua apa es gue pecel apa lemes-lemes ya piye ya? Tinggal saya. Aku nak kakak seneng. Ya, ya. Salah kok ayo. aku nang Permangan ae. liwat nojo baca Pak Jenang. Kok gua nak pecel hak itu ya. Waduh lho kok nek urep barang. Lu pecah sekarang benda. Ini urep. Kamu anak dia serem banget mau Serapan. sangkaan ya. Peselan. Iya, Lawoke pecel, sambel pecel, Masalahnya nek terus tak- lawoke tempe. Nanti nek ndek kae. Bagian bahwa kana benake tuh. Bagian benar benar Bener nek ndek kae nang ndi? Apa? Kayak sambel pecel. Mangkal iki meneng ide. Nek goreng-goreng ki jabrut ae ngono. Ngomong ambek HP, Mbah. Lah iya. Nek ndek kae nang ndi tak golek yo kumangkok. Iki sambel gambrengan iki rasane. Kane rontok larang. Tau untuk dan bawang ambek komplit tak ulek sih. Kalau dia tak omplong ulek komplit gitu. Enak nembak ngroko tak kepilan. Kowe karene tak nganu tak peteti sore. Tak kapan? Ada cara mana orang nang sore aku mek korone aku mbok sak meneh korone delok ambek apa ya aku. Betul sapa. Aku ya sampo. Mangan apa sepiro yo yo. Nek awan malah kowe. Parken banyu. Wetenge lu suwe man wegah ngono kae. Mantel lho, arep mantel. Nembalane nek kocak malah wis nggowo. Wis salah mbok digorono wis ora mangan dhek. Ayo malah senep kok, Mbak. Aku ki mlakune Mbak Anjane
Anggere kadung ning nggon ki ape mlaku-mlaku wegah. Mulane nggon ning ndi ya jarene dikirim jamenane ya gak roh jamenane apa ya gak roh wis. Aku pasti mangan. Belum nih Pak. Aku itu Mbah Duk ini ki arek. Jadi Aku tuh dolan nang beleten. tambah nah yo. Yo nanti Cek ngene. kok nggone sih kok Nenggone Mas Arif, Mbah, kowe sing bagian lor. Nenek kene iki Yo nenek yo kacire. suwane dak yo ya. Mang Janane nggon Mas Arif niku. yo gak roh. Jamenane yo gak roh mbok apa. Lah geboke yo adoh, terus Nggon apa Mas Arif niku kan nek wong aki aku gak tau roh jaminane apa gak tau. Aku kan mbak marah aku. gak ndang mak dhisik yo gak ro. Wong banyu aku tau ngombe ning kali nanok ning lor. Salor cek jagung sing gudi-gudi ta lho, Mbak. Tapi ya muga mundur kok man banyu. Mundur munggah nek kok man banyune lah ya golek ning tase wong yo gek enek. Tas sing dilerek-lerek nang kuwi gak wan buka aku nek sing. Ora duwe. Ora duwe ya, Mbak. Heeh. Asline Aku gak tahu ini Tegal nggo duwe gak tahu. Gopo termono ya. Terusan ya aku sing gowo. Kok malah kecer, malah nek golek sedina to. Hilangno. Aku gowo. Ya lek perdenane dompet ilang. Cuma bapak yo. Tapi ya ini apa? Lawang dompet dikek Ini yo KTP, yo surat-surat emas kuwi, ATM. ATM. Ya duwe 200, Api ya wong ya. posting terusan karo terus yo HP. Ini wong apian. Kan wong-wong sing ora kenal per kuwi kaya kuwi sing mesti bakul. Bakul do bakul kan do duwe nomere ngono kuwi. Lho iki kaya Mbak Pur iki ya jenenge ya Purwanti terus Pur do dibeli wong mau dibeli. Sini nek Miko ku lho sing tin. ora apal lah sini terus. Mbak Pur KTP mau ilang, dompet ilang. Iya. Lah dia ndak paneh wae. Maune Pur ki wis nitik ngantek teko World Jesi turut dalan iki gak nemokno. Jadi benar. Awak iki cek apik cek. Sing duwe warung lah kuwi nganu Mbah. Tau ndeke dompete kecer ya ditemokno wong iki dene seneng. Dadi ndeke kaya nepakno awake dhewe ngono. Bener dijipuk tapi ndeke wis di-share ning Dijupuk kan diamanno. Lah kok nek ketemu wong sing Bertanggung jawab. Ditanggung jawab. wong diopahi Pur kuwi emoh-emoh tenanan. Jadi usum beno hetis nih. Gunung anu. Wis dipak wong dompet digowak, Pak. Lho nek tarane wong sing jahat ra yo ngono ya, Mbah. Wong sing buka mesin ngono ya ngono piye. Buak. Wah. Duwe dijiko. ribana lho. Mungkin sing namanya kaya malah perasaan loh, ya. Piye, Mbah? Gimana malah perasaan duit Iya. kan? Dikon ngecekin nah, Mbak. Wong kemaku yo temu njupuk KTP-ne tak foto ning grup mang. Tak temang lho. Apa nih, Mbah? Udah cek kono carane ketara. Ya ketara Pur yo eling, Mbah. Wah, KTP-ne dipoto lah. Dikene status. Hmm. Lapor sapa? Gose wae. Dosen iki. Kok dulu ya aku iki anu cuk lampa tak rung tak penet. Sampai ber ya walah yo enak. Mbak Pur tak penek lah yo masuk yo. Ring iki, Kak. Aku puh ning grasakne iki. Tak ijen bareng kita. Aku ndelok status Pak Ijen. Halo, guys. Walas kadang tak ae. Nang sapa sing pengen ngakon jope kosong. Wong apel laporan polisi. Ijer. Mbak Seki tipes jadi cek tipes nah. Atasan. Bose sapa? Salah. Ya bos tua nyata. Aku ki atasan nang duwe ku ngisoran tok ide. Bosan Tapi nama ngene iki nang ndi dikit. yo? Ngisoran iki piye iki? Iya, Bener jaman. enggak parti. Bener apa? Enggak parti ini paling nek temu kono. Iya. Pengen aku tuh pesen awet gitu.
Aku nyetas ini niki wong awean. Aku entuk wong Kuwi enak apane? Ya. Kuwi enak apane? Ki. Diliput semut lho kuwi kok. Hah? Gak pangananku, aku gak panganan. Wah, Ya Malah sayur, cenderung nang karo wesi kuwi malah Nasi kuwi dikek gak. marsal, nang tas kuwi. Lah nang wesi kuwi gak malah. Lanjut marsal. ya. Ampun semut kok. Nang sampai sak loro iki Mbak Pari mau. Kowe kok dikek tuku juga. Enggak dhewe. Cewek. Iya tenan. Pokoknya kene gubuk kene iki nek nyandalan ning kuwi nang wesi kuwi. Iki gak enak. Terus aku ki bos sing bos ki ndek malah ndek nyelok aku. Itu mungkin ya bapak aku ya. Wong di yo nggih. Sing dibut tebu lho, bos tebu. Wong Tamarjo. Neng ndi? Bledek. Bapak Edian bareng kita. Aku ndelok status Pak Edian. Ngomonku aku pasar yo. Kok ibu mbekane mana kok. Apa laporan dosen. Izir. Duwe atasan duwe sih. Kalau melek dasi kena payu nok Mbah. Oke. Kalau melek dasi payu nok. Ya itu kembali nek 1 meter aku. Kalau betian Pak yang kanan kowe gak jarang kowe. Kowe ora nambekan apa ora? Nampekane tak. Apa kembarane, Mbah? Ngono setelan ngono simpati. Lah iya iki yo kasawana semi kuwi tandur wong kono kuwi setelan ning kabeh. Iya no. Lah iya mbak kon yo. Ayo, awean. Mare wong asing kok. Iki lho tak nggo ning anu se. Gede kabeh. Ya iya. Aku mare iki batur ra duwe nganu apa jenis CS gak duwe, grup gak duwe. Aku kira duwe tapi mau Kowe duwe batur ikan Mbak. eh Kowe ikan sik melo lha aku ora. Melok. tapi Duwe iki ora melok. Nek ora duwe seragam aku. iki ki nganu ki se. Ya wae wong sing uga tandur wong kene. Kok ketik keterbange dienggo ada linae. Anu kuwi sing anu kuning jepok kuwi ya. Masa nek saiki malah ijen lho kok seneng. Nengin ngono diantar tok. Mungkin to. Mbak Arian bos. Paling jarang wong Ya kok sapa? Oh, batur ngaji ku to. Nek ku mbek masuk CS tenan iki. Lah ya cek dulure se. Ngono ketoke kuwatak masan ndek kuwi. Mari aku manut, pengalor-alor pun sini. ora manut ya. Ngaji bisa, ngaji bisa, bisa. Aneh.
terus masuk surga, barang ora loro atine malah. Surgane sapa sing masuk surga iya. Aduh mending meneng ae wong netral kuwi to. Urusan salat ora karep ngono iki kan gitu. Salat biro karan ditompo to. Iya. Nek dibantah nemu wong sing ngono kuwi lho malah. Ora iki kan bisa. Nek salat nek pikirane ning ndi-ndi. Ora apa-apa, salat pikirane ning ndi-ndi dibal ning ndi-ndi ora salat. Kalau main gede-gede tuh ceplok ngene ya. Mani. Niku ceplokan mang lho. Tak bungkus iki dipangane umur, Mbak. Kan tok tak bungkus. Mang aku ndi ya, apa ae? Iya. Liwat bungkusan kae. Ora, encek enom ya ketut Mbah malah. Dinane kene iki liwatan sak mare ya. Laren diup guys, diup. Panas, laren ngombe. Alhamdulillah guys, jam 10 wis rampung, anak sing arep blimbung barang iki lho guys. Yan, semotem kuwi lho Yan ngisor wakeh. Ki engko ngono lho. Sempeteng iso melonjor. Semotem iso selonjor. Mbak Par ngarit. Masa ora jenenge gas ngono. Nyapa Mbah, nyapa pemirsa guys iki. Masaku kok anu. Nggih jam 10 lho, wis rampung. Gas kabeh tadi. Guys ki ya pemirsa sing HP. Sing delok Mbah penontone cara mono ki. Lek padha sing bayi Mbak. Kaya wong tuwek ya ora paham ki ya maklum. Lek padha sing bayi. Loro anake. Anake loro. Wis stok metat-metat. Wong tripod arek ya dirubung semut. Sampai dipangan apane. Kowe kok manak kuwi. Wis meteng ngono kuwi. Wis tukane wis meteng kok. Anu ya kok iso. 3,5 juta loro. Lah saiki Loh coba nganu musik yuk. anak lanang wedok. Terus nang status mbayine. YouTube-ku ki nek kena musik gak oleh. Mbok deh. Setel musik tak stop Karone anu status nyanyi. Gending Jawa senengane ngono kuwi ya. Lho Mbak Parman ndi rek gak ketok. Ada mama perai. Di mantel aku lek ada mama sego. Walah gak yo. Nandang sing do mangan aku war kok. Aku ku war kon banyu yo nek awan kuwi malah wegah mangan kok war kon banyu. Wetenge wis buk ijek kudu ngombe ae. Cek ijek Mbah Lani. Gak nggo peso Mbah. Empuk. Arit. Ketut pura ya Mbah? Mbah, Dara ketut Mbah? Gak usah Mbah. Wong cara yo urung tuwek kok. bar kuning nek ngono. Ora kok. Ngono gembok ki mbok. Contoh paling. Nek kalau sik Lah kae dulur lanang rene kok Mbah. Halo Mbah, Mbah Samto. Kae kaose biru Mbah Samto. Mbah. Lah nek menawa ape ngotok gak yo ngenteni nek awan ngene iki yo. Kono nek icer diotok kek. Engko turu tinggal mulih lho Yan. Nan. Masamu wong iki terus irek-irekno ngono. Tinggal mulai wis rada. Lho, lah nek keturu tanek rek ngene tinggal mulih rek. Aku ki mari kudu masuk angin yo gedhemu lho. Kudu nih. Kudu masuk angin nek ora apa. Oh masuk angin kok kudu nih. Walah, ojo kudu. Angin telu ya kok jan kerokan. Masuk angin kok kudu. Masuk angin kok dibayari yo ngasih lho koyo jandal. Ayo. Aku kudu man bakso ngono yo kok kudu masuk Kudu angin. masuk angin nih. Yo malah masuk angin nek. Masuk angin. Salah kuwi.
Aku kudu masuk angin. Kudu mangan bakso apa sate. Awakku ki ora penak ngono lho, kudu masuk angin. Lah kuwi kembang kates yang balani gak dioseng. Nah, terima saiki Mbah nanggung. Itu di kalau. Ternyata. Aku ning guritan enak yo. Mbah Dok kuwi ning mbahon pirang-pirang wit Iya. Coba wis. Mosok dong kates gelem, Mbah? Gelem. Lho. Gelem bae lah ya gelem. Terus kudu engko gelem. Wong pitik ki gelem. Eh. Aku nek makane pitik nek ngopeni pitik Ora karo gelem grebet tenan. Aku ki ngaki wong anu kok adil kok. Mbak apa Lho suket ki moh isih tambaran. kuwi nek diremeti dong kates ki dinggo obat urat. Yes, bayaran guys. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Mbak, Tak tampani lho yo matur suwun lho aku yo. Iya padha-padha. Matur suwun. Enteni ya Mbak Par, aku terus ditinggal lagi piye iki? Lah kae lo rombonganku Mbah Lani lho, nggih kok apa penyetir dhewe ngono kae. Gak ngenteni aku. Ora tak goncekno ndrembo lek engko. Lah Mbah Ji, pedae gak iso nutun dhewe Mbah engko. Iso. Mau nggo pakan ngono ta, Mbak. Ayo. Alhamdulillah guys, jam 10 wis rampung. Bajang jenenge ngene iki bajang guys. Iciran 6 kilo. Lah kuwi suwe-suwe ya entuk akeh nok, Mbah. Saiki dadi papat e, Pak. WKI. Tili. Kan tili urung gedhe. Ora ngerpone ra ngarep kesun ya padha ae aku yang ngrengkek. Teko ketebunan ya wis kesel, Mbah. Iya, Mbak. Ayo. Ya Pak-pak ya kesel tenan. Iki nek mbak sik ya klemes. Heeh. Timpangane do ceblok iki do dipangan kes ngono lho paling ya. Ketoke rupane ya do ireng-ireng gak sehat nih ketoke. Heh? Iku piye kowe? Iso lah dalan jenggleng ra iso ki apa? Loh. Yung, dicelok baji. Gak dungo. Apa Pak De sing kari? Apa Kang Sengkari? Oh alah ya. Capel ning andinge kok bingung ning goleki. Mbah karek Mbak Par kaya kenceng ae apa metu kulon? Yo ning gone munaji Dik, Mbah. Alah wis karek dalan kabeh yo tok. Karek sing mlaku anut. Lah iya. Lah Mbak Par nek seneng metu kidul lek. Mbah to. Nek icir sok apan, Mbah? Icir sok apan? Alah, Mbah, nek godhonge kok tiwas. Wong godhonge karek simit-simit. Lah mbok poklekno delok, Mbah. Kok gua aret ya, Mbah? Aku iku gua aret ya, Mbah. Heh? Iya. Enteni ya, Bes. Sani jek, Pak mak bocong Enteni ning Sarnangga ngono lho, Bes. Dal bareng mosok mulai ra bareng ya, Bes.
Mbah Samto, adike bapak guys kae. Adike mbahku. Apa? Tembok gua kenapa, Yan? Dek di gua kenapa? Lah ngono ndek mang ning kono kok gak dienggo ijo-ijo. Kok diben utoh. Lho, kon ngenteni Mbah Lani kok malah nggo Mbah Lani ak dhewean ngetengklik. Ngenteni ah kok. Lho lha kuwi peleme sapa sing kecer? Pokoke apa tak gawe oleh Mbak Par. Lah kenapa? Pelem. Wek sapa kok itu bulan kok ngono mang Yan? Gak. Ya wis nek. Yes, alhamdulillah guys, wis tok desa. Wis tok anding parkirane motor. Iki sing arah rene, guys. Nek sing arah rene iki rono kae. Kae teko mbaone Mbah Pomo, teko mbaone Doe. Dadi iki mau sing arah rene. Dadi dhewe-dhewe arah ya guys, iki arah rono. Sing ngene Mbah Dok kan arah sing rene iki. Nah, teko parkiran motor. Keri. Yes, alhamdulillah. Kok jam 10:30 ngono wis tekan omah yo, guys. Iso istirahat awan. Ketoke mendunge wis gandul neh kae. Mbok menawa ae sesuk iso entuk orderan neh. Iya, Mbak. Wis sing anu, Piye? gawakno. Lah apa duwe ban? Heh, Apa nek bane? gak sayur. Alah kok ceblok Mbah tok ndang goncek ngono ae.